Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Denny Ismaois. Iki tirane Mas Wawan ya. Iki moga-moga apa Mbak didongakno Mbak. Aku kok bingung sampean. Seger kewarasan dan sehat. Mari koyo sak urunge terus diparingi panjang umur, rezekine lancar, diparingi keselamatan Mbak ya. Pokoke wis dungane wis ngono kuwi. Dalam rangka ki keselamatan ya Mbak ya, sing nomor 1 mbek kesehatan lha kae wonge didungakno arek lan. Duwe. Ngono ki ya. Duwe nek gak mboke recet ngono wis ra nang boleh ning tas sejuk dhek aja anu. Pengen apa? Heh? Pengen apa? Waras. Oh, pengennya waras pemirsa, jolek waras. Yo iki asine yo waras, cuma tangane sing urung bisa bergerak. Oh, mok ngono tok ndak. Berarti. Tapi nek nyampluk ki yo lara pemirsa. Aduh. Oh. Bisa nyampluk. Bisa cuma klo. Jarine tok klo. Gak iso begar ngono. Nek sembegar nyampluk cangkem kuwi. Nek sembegar wis iso. Iya. Langsung Pak Mata. Ya dongane Mbak Isma piye, Mbak? Bendang jaluk dang mari mari kabeh iki ya didongakno bendang laras nang gawene kae ling nek wir Pak ya Pak montor saiki sik tak jaluk donga mae padha ae dungane ya dungane apa masuk dungane ben lara ya dungane ya waras lha iki makku dungane wong tuwa iki mesti mandi aku pedang nganu mak apa dungakno apa mampu nem sing tersayang ya dungakno ya muga-muga tang cepet mari ya amin ya piye neh Den, aku yo kudu. Heeh. Mak enak dijaluk donga kudu nangis. Tetep mari semono ae. Iya, wis mak ya aku tak langsung anu dipeno wong ya. Wis pokoke dongane Mbak Deni dan sekeluarga njaluke Mas Wawan diparingi sehat, bal afiat, seger kewarasan. Amin amin ya rabbal alamin. Sing cedhak wis nang kowe. Heh. Kowe mau kowe. Mak. Heeh. Padha ae Mbak ya ki ya. Wes gak ngasah ora sah aku gantol yo iki dicekeli soalnya gak ada gantol pemirsa. Main ngene. Nang YouTuber kere iki. Gantole nganggo tangan. Enggak jungkir dia. Kirangane lawan ya, aku terima kasih untuk ya, Mbak. Terwaras. Amin. Kironi ya. Nggih. Dirajate. Oke. Walah, kene yo nganu lempok lho pemirsa. Oh, alah. Iki jawab-jawab dhewe. Mas Wawan bintang seger kewarasan iso nyambut gawe eneh, iso sehat kaya saurunge. Amin, amin ya rabbal alamin. Wis dungane kok. Wis dungane sing apik-apik ae. Ini kok mesti rata enak ki setan lho. Ya senang kowe. Ki daring ki sekolahne amel Pak anu ni. Iya nih sehat. Kene ono masak apa neh? Masak. Andari kok. Oh iya, bareng ayo. Iya. Kuwi lho wong kidul dhisik, sapa? Mbah. Mangun, mbah se mangun. Mbak Bada si tok, pas. Alah deblek nang ngarep ngono. Kemau sekolah hari? Ya. Oh, cek sekolah ki. Luang amel ora. Ambek iki lho. Ambek Mbak Endang. Endang, Mbak. Pon, Mbak. Gak apa-apa wis kono ae. Wonge udah masanem kok nek kena kopi rek ya. Engko ya ngene dipotong mah kok koler-koler kaya India. Biasa nang ruang desa ki yo ngene iki tanpa kelambenan yo. Walah, ndek biyen gaweane maratuanmu yo ngono ki, Mbak. Koler-koler yo. Wong cilik cah dek trincing gak popo lho kene. Saru. Cekakan semampu wong Mbak Das ki. Turu tak kira gering ki, Mas. Wes Mbak ya, aku langsung ya. Iya. Bro. Lanjut, kemaan, nangno peri. Ki Mbak Isma sing bagian nyetir. Nek ning kene iki wonge mbaut. Iya. Eta neh nang gawe Mbah Sumeh, mbek sik dikowo Mbak Isma kuwi. Tirane Mas Wawan. Ora gek mateng lek iki mau. Oh alah. Alah tak sambelno ngono lek. Nah ya. Amit, ya lek ya.
terima kasih ya. Nggih, terus dibuka. Amin. Tunggakna waras lek sementing. Terima waras dan panjangmu. Nggih. Amin. Mbah turu, Mbah no. Pun. Mbah tirane Mas Wawan, Mbah. Iya, iya. Nggih. Mbah Amit nggih tangan kiwa nggih. Nggih, matur nuwun ya, muga-muga sehat-sehat kabeh. Nggih, amin, Mbah. Iya, iya, iya. Monggo, Mbah. Iya, monggo-monggo. Lagi mateng lek. Wah, lek lempok lek. Apa lek iki ngoceki. Oh, wong e gawe gaplek mong. Anu kurang gawean. Kurang gawean. Kalau anu mang ngewangi aku ya penak mong. Ajur, aku gak rada wong e tirona kok. Limpek Mas Anu. Lek iki ya tekan Mas Sawan ya, Mbak ya tangan iki. Makasih ya. Lek anu Mbak Lipah nanti. Rezekinya lancar di rumah. Amin. Lancar. Tu gak waras lek sempet. Eh, muga-muga Pak E Amel ya. Yang sembuh ya. Amin. Amin. Kerja boleh duit ya. Buat tunggu jajan anaknya. Amin. Wes sulit ya. Mas aku tak langsung ya. Tak lewat kono ae. Kek nang kono ae dogrok kono ae. Wes. Nganu nonjok iki apa sunatan? Manu apa disunat ya pemirsa? Ada disunat ya kakak. Dulu lagi tika nang ndi Pak Kasen? Kulon wun. Kulon wun. Oh. Santoloyo anggere jaman iki kok kelon ae. Kelon nek pokoke wis to. Iya. Beratus. Oh, dadi-dadi yo. Iki mae munyo ya wis teko kene neh pokoke bolak-balik wis terakhir iki wis hop nggonku. Wis entek. Yo entek. Karo yenku sok gede bonyo. Yo wis pokoke. Nah, iki tirone Mas Wawan. Mas Wawan. Wis aku tangan kiwa gak apa-apa ya. Dhewean no? Gak kae karo anu. Ya terima kasih, rezekine lancar. Amin, dongakno. Bendang waras, koyo kene kene surgawi. Amin, amin ya rabbal alamin. Wanita tangguh guys. Ya. Sangar aku ki kan. Macak sangar. Masak wis aku tak langsung ya. Ya, terima kasih. Ya kae, buka kasih nang. Buayani wong kae dulu. Iya, lempok ket mang tak sambat anune. Lah ora sambat nyambat aku tak. Bareng mending apa berapa kuwi berkelan sanades kuwi. Iya, ngeri masan. Oh. Timbane Mbah Yatiman ya bareng iki jarene Mbah Yatiman ki mbek sapa ning omah, mbek putune, mbek mantune iki. Sak omah sak deret ki dulure kabeh. Dadi niki enek wong takok Mbah Yatiman mbek sapa wis tenang ae enek bature akeh keluku. Ya. Nek enek takok ora tak jawab. Sik ninggal Mbah Yatiman. Wis darane nang lempok ki. Wong e tak kon ngene ae, tak eman-eman ki dulure wedok wis ben ben dhewe ae. Oh, nangger anu tak kon mijet pokoke. Kula nuwun, Mbah. Oh, Mbah Yatiman. Mbah tirone Mas Wawan, Mbah. Amit nggih, kula tangan kiwa, Mbah. Iya. Mbah wis. Nggih. Oh, Mbah Yatiman iki sampe ngarit, Mbah. Oh, bar ngarit. Pindang turu nggih, Mbah. Ya. Langsung mawon, Mbah kula. Iya. Wes aku tak lanjut ya. Iya. Pindang anu budal turu. Kok turu. Lah apa? Apa apa? Kelas kok. Apa ngonten? Orangku. Ndak mulai risi aku. Ora sama gawe iki kok. Wis gege. Kok ngget. Gege. Wah, tangisi, Mbak. Golek pangan ini kok budal ning Jakarta. Nek baru engko piye nama anak wong? Oh, nggih. Lah wonge wetenge menti-menti budi kae. Ya wis duwe nae. Oke ne. Wong ngiri kae. Gerdowo. Padha ae le. Gak jawabane Gerdowo. Oh ben Dowo. Mandi wonge. Bujuk lanang le. Lali. Bancakan terus yo. Iya, wis bar ki terakhir bangkrut aku. Eh, apa bancakan apa ne, Mbak? Kayak nganu ndok kae. Acara apa ne aku? Aku rungokno aku nganu. Kei. Kei. Wong ki ndok. Sultan ya, nek sultan. Omah iki bok motor, pawon iki padahal kurang seneng ngarep enek mobile. Gone anak-anake. Mak mangan dik apa? Ambek ngene iki seneng. Kok enak Mbak kowe? Heeh. Tangi, oh kae Lina, Linu. Wes ki aku ape langsung ki dongakno ae. Muga-muga anu. Muga-muga entang waras. Ora, anu. Nenek aku kurang sarapan nih Mbak. Tak sambil nong ngono aku lempok aku. Lelene malam. Iya. Iya. Eh. Padahal anak lelene lah kok kering. Oh, alah. Iya Mbak cilik Mbak piye iki? Lelene mawan. Iya, heeh. Kan opo jenenge klimprak-klimpruk.
wis ndongakno piye? Muga-muga. Ya amin. Tanggung jawabe wong lanang. Ndang di kerjaan oleh pandene yo terus tanggungane wong lanang. Nang waras nang wis. Ya. Dan iso ngopeni anak lan bojo. Amin. Kan disane mok ewangi tok bantu tok. Heeh. Wis aku mbak yo, tak langsung yo. Aku nganu jek midri kaya bayan. Oh alah, pas aku lewat dikit. Pas nah yo, pulang yo. Yo. Ki omahe Sultan sandal lagi tak. Lek yo, pamit pulang ya aku yo. Oh, didongani. Oh yo. Duwu tenan kok karo mangan wonge mari. Wis lek yo, langsung yo. Iya, sing duwu. Tra yo nganu dilipet-lipet. Nggih, Mbah. Penggaweane muser, Mbah. Nggih. Tirane Mas Wawan amit, Mas. Mas Wawan bojone kula. Kalih, Mbah, kalih Mbak Win, nggih. Panas-panas, Mbah, kemau lagi mateng, Mbah. Pun nggih. Nuwun, kapan kasih nggih. Matur nuwun kula, Mbah. Iki baju. Pun, Mbah. Aku iki mau pokoke sambil aku. Iso Mbak kowe, Mbak? Mbak. Suwi dulu dhewe ya nek nang omah perang mesti wis. Tanpa basa-basi pokoke. Nah, anak tamu kita. Mbak. Asih. Lha berapa nek Mbak kok ngeyak-ngeyak? Bagi-bagi ya. Tirane Mas Wawan, Mbak Mas Doni. Mas Wawan. Yeah. Mas Doni kita tak bene kene. Oh, iya. Boleh lho. Lemarinya apik nggih, Mbah. Pun, Mbah, langsung mawon. Kita nggawe apa, Mbah? Pintu mbak jendela. Oh, pintu mbak jendela wis enak bakale ya. Omahe kae wis apik. Arek nemplekno keramik ngisor. Wis mulai yo, wis malah wis malah wis mulai. Iya, Mbah. Ngeri pokoknya, kita neng dina ya, samin tak amini pokoknya, itu buat terak kuat aja cepet jolim pek, jik nom gak apa baik bakat sih, Mbak. Mbak Dam. Mbak. Mbak. Mas Wawan, Mbak kasih satu, Mbak. Titip nggih. Goreng mater. Oh iya, oh pedes goreng mater. Nggih. Matere goreng iso ae. Langsung lanjut ning gone. Mbak yuk, assalamualaikum. Terane Wawan ya. Bu Isma. Mater nuwun Bu Isma. Iya. Agak mateng. Oke, Mbak Nur. Mae apik ambil sapu pengen ngene iki lho, masane mae bersih. Lho, lho sampeyan dilongkas sak mana mulai lho. Amin, wis ngono ae pokoke, Mbak ya. Nggih. Buka prei. Heh. Heh? Gak prei. Ya langsung rono ae. Wis rasa melak aku sediluk ya. Mel. Udan sego. Rindang kulo gah. Sediluk ae. Remeng. Wis saya nanti tutup iki kontennya hari ini. Dulu ae. Wes kontane iki wis diterno wis bar karek ning gone Kapuan iki jatahe dulurku ya ning gone dulure Mas Wawan wonge pas prei iki mesti sendang di anune wis Mbak iki ditutup ae pemirsa semuanya maaf ya nek ger kontene bedino iki nganu tironan ae soalnya iki penggaweane iki tiron soalnya keluarga besar ya nganu tradisi ni wong Jawa iki yo ngene iki yang ger angger sura mesti tironan ya sapa ae ora Mbak Deni tok ya sapa ae. Ya yes, Mbak, kita tutup saja ya. Maafkan Mbak Isma Mbak Deni yeah. Sing kontene nganu mlaku-mlaku idir sego saidik kok di konten ae yo. Kok pamer men. Wis becik ketitik ala ketara. Dadi ya wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.